Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan, salam sejahtera bagi kita semua. Weh. Komplit mak. Good night, weh. Ora ngira babar pisan nduk, aku kowe entuk pakurmatan gelar seni budaya adiluhung tinggalane kakek moyange dhewe mbiyen. Oh, iya ngono, Mak. Nalika semono ingkang kagungan dalem karo Raka Mas Pak Saripin mara ning nggonku kang isine nggo ngisi hiburan ngrewangi cegah wungon bengi iki, Nduk. Pak Suparman ndhawuhke putrane panjenengane Mas Ikang Pauji kalau Rayi Mas Ananda wis kelakon dhaup mak wis nduk ya syukur muji syukur ana ngersani Gusti Kang Maha Kuwasa muga-muga Pak Suparman kagungan kersa bengi iki wit purwa madya wusana tansah pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambikala tinebena gunta godha rencana balak bilahe lan cinaketna marang kautaman lan karahayon. Iya sing dijaluk. Iya muga-muga Sri penganten kekalih anggone mbangun balik keluarga bisa runtut nganti tekan kaken-kaken lan ninen kaya dene Mimi lan Mintuna ya Mak. Iya Nduk sing dijaluk. Gek tak dungak-dungake, gek ndang duwe mong-mongan. Gek ndang duwe anak. Ayo. Anak mbarep ki pantese lanang apa wadon, Nduk? Lanang ya arep, wadon ya arep. Kari peparinge sing kuwasa. Ayo, nek metu lanang dijenengi putra remaja. Kok kaya jeneng bis wae. Matur sembah nuwun. Lah, ora kaya bengi iki, Nduk. Ambakno sak rombongan iki ana sing ora menyang merga kondisi badan, fisike ora mengizinkan. Entuk tambal nduk ning ya luwih apik. Oh. Ambakno wing sakmene iki cara iwake kutuk-kutuk kok iki nduk. Kotes-kotes. Lah nek wingi kae campuran nener barang sing Yo angger kutuke nglombo nenere yapan wis ras-rae nak dipangan, Nduk. Iya sekarang jenenge kahanan ki ngono kuwi mak yo. Cara wonge mangan ki ora kok enak terus ya kadang kala ya seret. Ayo. Bengi iki kanca penabuh komplit, Nduk. Oh ya syukur. Saka jagat pitan jagat kulon dibantu karo Seniwati. Iki para ibu-ibu waranggana. Jane warangganane akeh gandengan nggone sempit ya ora menyang sitok, Nduk. Piro mak? 5 jane. Ngongak gone kok kur sempit terus ora menyang dhek. Oh. Nggon jembar kaya ngene kok sempit kuwi. Matur sembah nuwun. Nek kanca penabuh ki komplit iki kanca Seniwati wis do ora asing meneh. Saka pinggir dhewe sing kono Bu Warni. Saka ngendi mak? Saka Tanjung Rejo. Sri Mukti, Nduk. Oh. Aku ki ya mingkur kenal jeneng seprono seprene. Ning tepung ya agek kepethuk ya mek agek bengi iki. Wilujeng dalu Bu Warni. Nggih, wilujeng dalu Mbak Limbu. Pripun kabare? Pangestunipun sehat. Ya syukur. Nggih. Mriki wau kalih teng roko kok nggih? Nggih. Nggih. Diboncengke napa boncengke? Nggih kadang diboncengne, kadang nggih boncengne. Oh. Kadang numpakke, kadang ya Nggih. Jujur kok kula. Nah, nggih ajeng piye-piye kabeh wong wis do ngerti kok. Kalih jenengan iku. Wah, agek bengi iki kula nganu disindeni sampean rumangsa kula nggih. Wah, marem kaya disindeni widodari. Pokoke iki omong-omongan kula pethuke. Sesuk nek kepethuk ning dalan ming kari mantuk ngono wae rasa omong-omongan. Nggih. Lah sing nomor loro niku Bu Marsih. Wah, sedulur kene wis apal kabeh.
Sing nomor 3 kuwi Mbak Nopi saka Bedilan kono. Wah, kene ya wis do kenal kabeh. Sing tek-tekan kuwi aku kuwi. Mesti wong kene do pangling biyen gedhe kok saiki malik cilik. Ayo sekarang saya tuwa. Matur sembah nuwun. Ora kaya bengi iki nduk komplit kanca Seniwati ya komplit. Wong biyen iki duwe rencana nek Sena Nugroho tekan Blitang iki sing nabuya rombongan iki ukuran kok nduk. Ning dilalah ya Gusti iki duwe kersa dhewe ya wis. Iso ora dadi apa. Hiburan wis ora kurang-kurang mau awan sedina natas orgen. Sambung bengi iki wayang, Nduk. Karangnya panjenengane Pak Suparki penggemar seni budaya wayang. Mbok wayang neng ndi wae sapa wae sing mayang panjenengane Pak Suparki mesti mara nonton, Nduk. Oh, mbah sapa wae. Matur sembah nuwun. Awake dhewe serasa mikirke kono-kono rasah ngomongke bab sing ora ana gunane. Yen to wayang ki ngene-ngene wong nyatane wayang ki tinggalane nenek moyange awake dhewe biyen sing adiluhung. Yes pancen bener kok, Mak. Karang yo sing jenenge wong arep ngrusak kahanan ki perno-perno kok, Nduk. Bener sing dingendikake Pak Kolonel kuwi mau. Arep njajah Indonesia iki wong luar wis jelas ora wani. Arep ngrusak tatanan ya jelas ora wani ning nilai ngrusak cara alus. Nah, saiki sing agek dirusak ming bab nggon agama, Nduk. Ngono, Mak. Agama apa wae iki padha duwe kitab. Kitab ki nek diisine kitab lho agama sing rasuk abane dhewe, agama Islam. Isine kitab kuwi nek ditindakake iso dadi nuwuhke kedamaian, ketentreman, Nduk. Ning nek isine kitab iki otak-atik iso nimbulke peperangan, Nduk. Oh, ngono to, Mak. Ayo. Wong sing sok seneng otak-atik isine kitab wong sing ora duwe gawean. Oh. Gawean mung otak-atik ki mau terus ngrusak tatanan sing wis dadi. Yo. Saiki suka parisuka nglipur penggalih. Yo, gendingan campur sarian dangdutan. Ayo. Arep njaluk gending apa, Mak? Kanggo pambuka, Nduk. Aku arep njaluk gending sinom sing nyamat. Nyuwun pambiyantunipun Bu Sumarni sinom nyamat. Nggih nyuwun pangapunten kula niki nyanyi nggih isane ya kurang ngene iki ora iso sing ngono-ngono. Sinom nyamat. Njaluk senggahane kanca-kanca penabuh sing kompak. Iya, Mak.
guyon saka Lampung lho, Nduk. Hah? Weh, lah dalah. Lah kok wis balik sing ngejak bali sapa? Waduh. Bojo sing ndi? Ora werna-werna, Mak. Ya. Monggo. Kepeti
nuwun, Nduk. Iya, Pak. Jan. Ana gendhinge bablaske ning nggon dangdutan. Ya apik wae. Wah, malah gayeng. Ning ya aja lali, Nduk, awake dhewe iki nindakake seni aja ninggalake protokol kesehatan. Oh, ya mesti kuwi, Mak. Kuwi mesti, yo. Sing kepiye 3M wis ditindak wis matur sembah nuwun sekarang yo awake dhewe iki yo nyambi nyeni wong nyeni iki aja ninggalake ibadah nyeni yo karo ibadah nek agama gandengane ro budaya lah kuwi ketok wangun ngono Nduk iki ana pamundutan tak wacane ya. Matur dumateng Pak Dalang, kula ngatman nyuwun dolanan kutut manggung. Oh. Nek kutut manggung iki gendhing kudu dolanan. Oh, maksudnya dolanan manuk ngono kae. Manuk kutut engko dolanan, manggung tenan. Lagu menika kanggo khusus dumateng Kanjeng Mas Saripin. Lho. Ki pangkate apa Pak Saripin? Utawi lingkungan saking kula. Nah, Mas Ngatman Tepung Sari. Wah, wilujeng dalu Mas Ngatman. Ha, pundutanipun kutut manggung kanthi prangko menika 200.000. Ana le gogrok sitok dadi 20.000. Matur sembah nuwun. Tak pilihke kuwi mbok-mbokane Sinden Oku Timur. Sapa mak? Kuwi babone Sinden Oku Timur, Bu Narsih. Oh, ngono. Ayo. Suarane jek pangga. Lho sing jenenge Sinden iki saya tuwa saya mampan, Nduk. Bedoro biduan ki duwe anak siji tampil nang panggung wis diomongke, ah biduane wis tuwa. Bedoro Sinden umur 60 tahun nang panggung isih dihormati, Nduk. Lho kuwi bedane. Ngono, Mak. Mulane dadi biduan kae nek wis duwe anak dadi sinden men dihormati ngono. Ini sak karepmu, Ding. Arep duwe anak 5 bidaya kono malah penak. Monggo Bu, utute manggung dipun bawani. Niki Mas Ngatman kajenge marem penggalihe. Ya. Wayahe wis mikir ramuni sing sitok Kang. Sing abang sing muni sing ireng ora. Wah ngerti ceket Mbak Nopi urip benar sih mati. Ora ana reaksine. Batu nentek, cukup ke pinggir dalan ki oke. Nah, monggo. Halo. Ko mikir sih dibenake. Sok mati sok. Ya, on.
Sugeng lenggahipun pratamu Ya. Wangi ya layo mas kutut manggung arsa muni
manuke dara apa makan Bapak mandek meneh. manis ranggo uso pundutanipun Mas Ngatman Kutut Manggung bablas kuda congklang tuh. Oh ya maaf. Wis do kebagian dhewe-dhewe. Iki ana pundutan meneh lho, tak wacane. Mas Budi kula njaluk lagu Tato. Wah, saking kula Mas Widianto, anake Pak Lek Sarno. Sih kelingan mboten. Wah, isih. Jaman aku sekolah ngene Lek Sarno ki kaya omahku ning aku krungu kabar jare wis kundur wonten ngarsa dalem Gusti. Ya wis, aku isane mung ndedonga muga-muga entuk papan mulya langgeng selawase. Tampa ngamal ibadah diparingi pangapunten dosa lan kaluputane. Ngono mak. Nduk. Sih kelingan aku. Tur ya aku biyen tau diundang Mayang Rono kon. Oh, ya syukur. Mau Bu Warni wis, Bu Narsi wis iki. Mbak Nopi, Mbak enek sing njaluk lagu Tatu. Tatu jero. Ya, argo gamelan war nganggo musik. Oh. Ngagem organ mawon. Tatu ki sing lagune sing piye ki? Tatu, aku sayang ibu.
Udu kuwi mah sing lagu sing nang ngandingi ngono kae lho. Ben krungu ngono kae. Oh, yes. Ayo Le.